Biar gumebyar kang gumelar biar abyor rerenggan regengi panggung bangsa tinata kapondo-pondo linabuan panjak kang macak-cakra persingenan mitowati kang sambung pundak foto pundak kanan kiri aneh kabar tak kelara tak kelina inovasi dapat dekat urip dening sang dalan kalau jadi ulang sabar sambung pundak foto pundak kanan kiri aneh kabar tak kelara tak kelina inovasi dapat dekat urip dening sang dalan ulang sabar pantuk wahyuning Allah yo bilang ngamulang ilmu bangkit ningkang Wisnu Batara ingkang sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya paduka sak pendukung sampeyan Wadya Bala Wanara saking negara Guwa Kiskindapura sampun nyabrang napakaken suku wonten ing wilayah negara Ngalengka neting sedyaning nala simbun paduka sampun prasetya kelawan para kadang-kadang wanara utawi para rewanda utawi para kethek badhe ningkes angkara murka ingkang sinandhang dening Sri Rahwana-raja ingkang minangka dadi tuk sumbere geger memala ing jagat. Bila saking menika paduka dados pimpinan sampun ngantos miyar-miyur kang sarta ragu ing kalbu dinten samangkengga ingkang dipun wiwiti peperangan kangge srana jejekaken bebener kang sarta kautaman
Sinuwun. Sampeyan rene dudu perkara katresnan ning perkara kewajiban. Dudu perkara sinta ning perkara dosa muka ling saya dina saya taun ngumbar akara murka. Kyai Semar Badranaya kula sinuwun bener pangandikaning Kyai Semar Badranaya kalemunda dina samangku nggone Rama Wijaya nglurug perang ing negara Ngalengka dudu perkara sinta dudu perkara katresnan nanging perkara kewajiban kang sinampirake ana pundhake Rama Wijaya kiwa kang sarta tegep mula kang saka mangkon siagakna para wadyabala dina iki uga diwiwiti perang Sari Kuduk Palwaga peranging para wanara mungsuh para wadyabala buta wadyabalaning Rahwana-raja nggih wadyabala Mangkera sampun siaga Gus.
Lagi sore boh kok bengi ramene raelok bata rubuh wadyabala ning ora genah iki kok bayarane dalan tulang pira iki
jalaning rat leketeking jagat panuksmaning jajalanan. Rama Wijaya, kowe kendel tenan wani mlebu kandhang Sima. Kondhang Kaloka negara ngangka kuwi kandhange wong Digdaya Sekti Mandraguna. Nanging sajake wis jeleh urip, kowe wani merajang peperangan ning negara ngangka iki. Waspadakno Rama Wijaya. Aku duwe senopati sing minangka dadi pangandel-andelku. Minangka dadi bebetange kewu. Adikku Kumbakarna sing dina samangka turu ana ing sukuning Gunung Gohkarna. Kumbakarna, dadi tangiyo ya. Kowe tangiyo negara mengko jajakan mungsuh. Wonten sukuning Gunung Gohkarna papan ingkang sepi lir sepat samun ana sing mastani kelamun to papan niku papan gawat kaliwat-liwat sinung wingit jalma mara jalma mati. Parandene ana titah ingkang wujud raseksa ingkang tapa nendra tegese tapa turu nenggih satriya ingkang mijil saking kasatriyan pangebur gongsa Sang Kumbakarna wastane putrane Sang Begawan Wisrawa kelawan Sang Dewi Sukesi kapernah kadang mudane Nalendra ing ngalengka Prabu Dasamuka. Wis meh sawarsa tegese wis meh setahun Deni Rata Panindra awit Deni Kogel kagelaning galih kelawan ingkang raka nggih Sang Arah Panaraja. Ingkang pendak dina saya ngombro-ombro Deni Ngumbar marang Angkara
mila sumpahe sang Kumba Karna tinimbang nyawang angkaran ingkang ngraka sang Rahwana pilaur tapa nindra prasetyaning ati datan jugar dene Ratapa kalamun durung antuk pepajar saking purbaning Gusti ingkang akarya jagat bocah nalika semono pecah sepine swasana ing sukuning Gunung Gokarna Pratarira ingkang ngraka sang Rahwana Raja ya sang Dasamuka ingkang gadya kagyat ingkang santa angkat koko Yayi Panuk Burgongso wetangiyo Yayi. Wetangiyo. Negaramu dienggo jak-jakan mungsuh pakatine Rama Wijaya. Negara Ngalengka iki kowe melu duweni. Merga iki tinggalane Kanjeng Hyang Sumani Raja. Tinggalane Kanjeng Rama Begawan Wisrawa kelawan Kanjeng Ibu Sukesi. Wetangiyo wong karo kowe dadi satriya, satriyaning bangsa. Kok mung cukup meneng lan turu, negaramu dienggo jak-jakan mungsuh. Tangiyo, tangiyo, pokoke. Iwang
delahan Mampu juek kori semaya kandilan Sopeng kasiring sami rono mre sekarang gatuh ngas kandangno mawe hararas aranane driya Reca manik sejatining alam kang tinuding jagat kece wali kece sadat setan wali kobra bolano aja dadi kaget atimu dina samangku kakangmu ora kuwana ingin jugake nggonmu tapa udakara meh setahun ana ing sukuning Gunung Gokarna Kakang Dasamuka mara gage dina samangku kowe kandha karo aku mokal yen to ora ana bab sing wigati dene kowe nggugah nggonku tapa nendra ana ing papan kene lan aku nyumurupi saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging bimbo semune ana bab ingin bakal tok babarake kelawan adimu aku Kumbakarna kakang Osik Kumbakarna ora perlu kesusu ngrembug perkara bab sing wigati aku tanggap aku ngerti lan aku sumurup nggonmu turu ana kene iki wis kesuwen. Nggonmu turu ana kene tak itung meh setahun mongko adat lupiya. Biasane wong ki nek turune kesuwen nglilir
Wis siji hawane ngelak pengen ngombe, loro pengen mangan, sing angka telu pengen ngerokok. Mula kowe njaluk apa tak sembadani? Kowe pengen ngombe apa? Kopi? Kinastel, legi panas tur kental. Nek diombe ning mripat iso mak piar. Teh. Yen perlu kowe ngombe kepengin tak gawekne soda gembira. Pumpung cedak awamidi tak tukoke. Nek pancen kowe wis duweni tembung pengen ngombe, tak sembadani kowe arep pengen mangan apa? Kowe arep pengen mangan apa? Mbok apa? Kowe kandha lawan pun Kakang, kowe pengen mangan daging kebo, engko sing belehke aku. Pengen mangan daging sapi, engko sing belehne aku. Pengen daging kambing to wedhus, mengko tak belehne dhewe. Yen iwak pitik gedhe-gedhene kowe request iwak irik. Tak wujuti. Kowe pengen mangan lan ngombe apa? Sakwise mangan lan ngombe, iso tak sembadani. Rokokmu apa tak tukokke? Grendel? Mengko tak sembadani, paton kowe ora njaluk tumurning lintang kang sarta rembulan. Kakang Rahwana-raja. Piye? Kowe karo aku kuwi sedulur. Bener. Padha-padha putrane Kanjeng Rama Begawan Wisrawa. Kelawan Kanjeng Ibu Sukesi. Pancen bener. Kowe karo aku dulur kandung. Mula aku wis tak watu solah slagane Kakang Dasamuka kuwi aku ngerti. Saben-saben kowe arep muja karo wong sembodo disembadani. Saben-saben kowe arep muja karo aku kuwi mesti mawa pamrih utawa mawa karep. Mula sadurunge cetha kowe nggugah aku enek keperluan apa, ana wigati apa, aku moh nampa pawewehe Kakang Dasamuka. Sebabe mergo aku moh keputangan budi karo kowe Kakang. Keputangan budi upamane iki aku njaluk panganan lan omben-omben wis tak pangan wis tak ombe. Bekasane Kakang Dasamuka duwe karep sing cengkah sing ora cocok lawan batinku, aku mau peksa-peksa kudu manut karo kowe. Bekasane aku ora manut karo kowe wis mesti ngundat-ngundat apa sing wis mok wenehne aku mesti tok jaluk meneh. Aku ki apal lawan watak wantu solah selagamu. Nggonku kono biyen ki nate ana calon dewan ngono nyumbang masjid. Nyumbang terop, nyumbang panggung ning bareng ora dadi lek dadi dewan terop panggunge dijaluk meneh. Ngono ki ono. Mula sadurunge kowe genah duweni sedya apa? Aku moh nampa pawewehe Kakang Rahwana, aku moh keputangan budi karo kowe Kakang. Brahmana mangutung ambreng kadi dalunaning kaswasihaning marga mamalakung. Wisang kom wang lalu makulati sang wayah surya mangrangsang wayah yo sakmo rawayangku
Pengarno apa Kakang? Kamru anono aku menehi kabar karo kowe. Rehne kowe dadi satriyaning bangsa negara Ngalengka. Ya, pancen bener. Kamu anono lan dadi pangertenmu. Kamu to negaramu, negaraku tinggalane leluhur negara Ngalengka. Tinggalane Kanjeng Eyang Sumali Raja. Dina sampeyan kok dienggo jak-jakan mungsuh. Prabu Rama Wijaya sang wadya balane kethek. Wis wani tanding tiyasa lawan kekuatan negara Ngalengka. Para wis akeh sing padha dadi korban pengising peperangan. Kegandengan lan kaitane kelawan lakon iki. Kowe duweni hak negara Ngalengka, negaramu dienggo jak-jakan mungsuh. Yo kene kowe kok ora gelem tumandang, Kakang. Kakang Dasamuka. Piye? Iki bibit kawite saka kowe merga. Kowe nalika semana wegah nampa wewarah nampik marang pitutur sing becik, kowe wani nyindra bojone Rama Wijaya sing jenenge Rakyat Warasinta. Eling apa ora lelakon setahun kepungkur. Aku ngandani kelawan kowe Kakang, yen kowe ngrebut bojone wong liya kowe ora becik. Yen kowe ngrudha peksa Sri Rama Wijaya kanthi bradat Sinta mongko bojone Sang Prabu Rama. Sok bakale ana lelakon kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Bab iki lugune aku wis ngerti, bab iki lugune aku wis tanggap yen to kedadiane bakale kaya ngene. Merga Gunung wis wani bedhang bojone liyan Kakang. Dawe para pinesepuh, para mintuna nate paring dawuh. Elek-eleke wong iki nek wani ngrebut bojone wong liya. Kuwi jenenge ngrusak pagrayu nyures turus ijo. Mula kedadian sing kaya ngene iki sing dadi sebab ya saka pakartimu. Kowe ora usah nuturi aku ora nuturi kowe. Ning aku matur witing klopo sak lugune. Kedadiane kaya mangkono, ngrebut bojone wong liya kuwi ora becik. Bedang bojone liyan kuwi ora becik. Tumrape kowe ngrebut bojone wong liya kuwi ora becik monggo. Ning tumrape Dasamuka malah kuwalik. Kuwalik piye? Gagahe wong lanang kuwi iso ngrebut bojone wong liya. Saya yang iso ngrebut bojone kancane dhewe. Kita lek gagah. Kakang. Apa kira-kira obat bius ngurung mari lho. Apa ngamune klantur kaya ngono. Yen ana lelakon sing kaya ngene dadi perang sing kaya ngene ora ngluputke sapa-sapa. Ning sing tak luputke pakartimu. Sedeng
Narendra yakso alaku kang mawaling kang gambira marang Hangi sesiung metu Prabowo Goro mawalian Wesos lan prakempong Tejo Mrentara naning lawan negaramu digojak-jakan mungsuh kowe ora gelem tumandang aku mau tumandang yen kowe ora gelem tumandang aku tak takon karo kowe takon apa Kakang yen aku bisa mangsuli tertamtu wae tak wangsuli pitakone Kakang Dasamuka kowe percaya kelawan ingkang akarya jagat ya aku percaya kelawan Gusti ingkang akarya jagat kowe kelawan ingkang akarya jagat dititahke urip ana ing bumi negara Ngalengka kowe dadi apa aku jinejer dadi satriya satriyaning bangsa dadi satriyaning negara ya pancen film kono yen pancen kowe ngucap kowe kandha kanthi cetha termetek tembungmu kowe dadi satriya satriya kuwi duwe dharma apa ora ya satriya kuwi duwe dharma dharma iki tegese apa dharma tegese kewajiban kewajibaning satriya dharmane satriya iki cacahe ana pira dharmane satriya utawa kewajibaning satriya ngono cacahe ana 5 cacahe ana 5 ya sing angka 1 iki angka 1 satriya duweni wajib utawa duweni dharma rumeksa rahayune bumi kelahiran kuwi sing angka 1 ya sing angka 2 sing angka 2 satriya duweni kewajiban utawa dharma ngayomi pandhita kiai alim ulama ingkang nembe ngibadah marang purbaning Gusti ingkang Maha Murah sing angka 3 tresna ing bangsa welas asih marang kamula dasih sing angka 4 tuhu ing janji nuhoni janji kang wis kawedhar tegese satriya kuwi nek janji ora kena semaya tegese nek satriya kuwi janji kudu ditepati sing pungkasan sing angka 5 dharmane satriya kuwi apa umpamane dharmane satriya sing angka 5 kuwi tunduk ing bebener adhedhasar weda kang sarta undang-undanging negara kuwi jangkep cacah ana 5 sing jenenge dharma utawa wajibaning satriya apa kira-kira dharmane satriya sing wis tak ucapke sing cacahe ana 5 wis mok tindake bener becik wis tak tindake ora ana sing kecer ngapusi aku ngapusi kowe mau bisa ngucap ora iso nglakoni kowe goro kowe kumbi kowe bohong ora
Katangmu padha warah dena becik besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wong Darawati tinumpes pandhiku pangawak Pandhawa kowe jarkoni iso ujar ora iso nglakoni ngedabrus kakean omong ora enek buktine kosek alon-alon Kakang aku ora iso alon-alon kowe nganggep aku kuwi ngapusi nganggep aku kuwi kumbi iki dasare apa jare darmane satriya sing cacah ana 5 kabeh wis mau tindakne bener becik merga kowe dadi satriya sejati tumrape negara Ngalengka nek pancen kowe ngucap aku tak takon apa darmane satriya sing angka 1 unine piye balenono darmane satriya sing angka 1 kuwi rumeksa rahayune bumi kelairan rumeksa rahayune bumi kelairan kuwi tegese piye belani bumi kelairane contone nek negarane ditekani mungsuh satriya ora usah diperintah tumandang ora usah diperintah jumangkah belani negara bumi kelairan contone para pahlawan kusuma bangsa ingkang duk nalika semana ana penjajah saka negara liya lekasane para pahlawan kusuma bangsa wani ngorbanke jiwa raga kanggo mbelani bumi kelairan bumi Pertiwi Nuswantara yen to ngono kowe dilairake ana ing negara Ngalengka sing wajib mau belani nganti tetes sing getih sing pungkasan negara ngendi negara Ngalengka iki kowe mudhang kowe ngerti kudu belani negara kudu wani perang ya ning kowe mung iso ngucap ora iso omong sebabe negaramu dienggo jak-jakan Rama Wijaya nantang perang lan akeh korban-korban sing dadi wengi sing peperangan ya kene kowe ora gelem tumandang kok kene kowe ora gelem cumangkahku mrembyah wis satriya model apa kakan cangkem wis duwe tarmo belani bumi wutah darah belani bumi kelairan yo kene negara mesti kok jak-jakan Rama Wijaya ora gelem tumandang kawe wis satriya apa utu Munia lampemu saiki Kakang sabar Kakang sabar piye kowe kakean ngomong ora enek buktine ngedabrus Kakang aku mau tumandang kuwi ana dasare apa pancen bener satriya kaya dene Kumbakarna iki duweni kewajiban belani negara ngendi negara Ngalengka ya kene kowe ora gelem tumandang sik tak omong cangkemmu menengo sik aku tak omong luwih dhisik aku pancen duweni kewajiban belani negara Ngalengka ya kene kok aku ora gelem tumandang giniya kok ora gelem jumangkah maju ana ing paperangan mergo aku kuwi ngerti yen pancen negara kuwi negara sing bener negaraku mapan nggon bebener lan kautaman aku kudu wani belani nganti getih tetes pungkasan wani ngorbanke jiwa raga yen to pancen negaraku negara sing bener dijajah dening negara liya ning aku ngerti Kakang nek sumber keluputane iki negara Ngalengka negaraku sing kleru negaraku sing salah mongko aku satriya ki ngerti endi sing bener lan endi sing luput aku iso milah Kang Sato aku iso milih yen to negaraku bener aku rasa mok perintah aku tumandang gandeng negaraku sing salah aku ra sudi tumandang kok
negaramu sing salah. Negara sing salah saka pakartine ratune utawa pimpinane sing jenenge Rahwana utawa Dasamuka kowe kuwi. Wani bedang bojoning liyan bekasane dadi prahara sing kaya ngene. Nek negaraku bener aku wani mbelani yen perlu nyawaku tak udokke. Ning nek negaraku sing kleru aku ora sudi tumandang. Aku ngerti negaraku salah saka pakatimu aku ora gelem tumandang saka tumindakmu sing wis nalisir saka bebener lan angger-angger wis rampung lek ngomong. Saiki cangkemmu genti muni. Ampun rasa miso. Ora samiso. Kabeh kuwi kalah kawan bukti kang sato kasunyatan. Kakang. Wong sak jagat ki ngerti kamurkaning Kakang Dasamuka. Wing beradat bojoning Rama Wijaya iki sing dadi tuk sumbering peperangan. Rumawayut Mangyak sendra para rupa mangesas kabeh angin pangsempal keprapal silo kaplasan satu lumayu mangungsi akyat kakoto kang Joko ngersake pinarak monggo kundur nderekke sugeng tindak aku arep turu neh. Kowe nundung aku raimu ora. Kowe nundung aku randene ngono. Percuma kowe ngripih aku ora ning gunane aku ora gelem tumandang. Kowe lunga. Lunga Kakang Dasamuka. Sik. Upama aku iso gawe legane atimu ngono, karepmu piye? Kowe manut aku. Manut piye? Dina samangka nek kowe gelem nggugu aku lan manut karo aku tetep bakal ngajeni karo kowe mergo kowe kakangku, kowe dulurku tuwa. Kowe mbarepe Kanjeng Rama Penemban Begawan Wisrawa wakile wong tuwa. Aku mokon piye? Kowe manut karo aku tenan? Yo, janji. Aku nduweni penjaluk rong perkara. Kira-kira tok sembadani apa ora? Yo, tak sembadani. Kowe njaluk apa? Sepisan. Nek kowe pengen tak anggap kakangku selawase urip, aku njaluk ingkang angka sepisan. Kowe gelemo njaluk ngapura kelawan ratu sing jenenge Rama Wijaya. Kuwi sing angka 1. Sing angka 1 kowe gelem njaluk ngapura kelawan Prabu Rama Wijaya. Sing angka 2 apa? Sing angka 2 kanggo tandha yen kowe bener-bener tobat lan nglenggana ing reh dosa lan keluputanmu, Sinta balekno ning tangane Prabu Rama Wijaya. Nek kowe mok sembadani aku mundi-mundi karo kowe. Ning nek nganti ora tok sembadani aku ora sudi dadi adimu. Gelem apa ora? Penjalukane liyane kuwi ora enek. Ora enek ya mung kuwi tok.
Enake ya mung kuwi. Gelem kuwi ra gelem ya kuwi. Nek kowe duweni penjaluk gen imbang, aku ya duweni penjaluk rong perkara. Kowe njaluk apa? Waton kowe gelem nangkani penjalukku, penjalukmu bakal tak sembadani. Yo. Dina samangko kowe ngongkon kelawan aku supaya aku njaluk ngapura ning Rama Wijaya, rak ngono. Yo, aku gelem njaluk ngapura ning Rama Wijaya, ning Rama Wijaya saiki tekakno kene ning ngarepku. Yo. Aku sagu. Sagu. Penjalukmu sing angka 1, aku supaya nekakne Rama Wijaya tekan kene. Aku kang minangka dadi seksi lan bukti yen kowe arep njaluk ngapura kelawan Prabu Rama Wijaya. Yo, wis sing angka 1. Sing angka 2 apa, Kakang? Kowe njaluk marang aku supaya Sinta dibalekke ning tangane Rama Wijaya, rak ngono? Ya, kuwi penjalukku sing angka 2. Diimbangi, aku gelem balekne Sinta ning tangane Rama Wijaya. Nanging nek Rama Wijaya ora gelem nampa Sinta, kowe kudu gelem dadi senopati nrajang peperangan. Piye? Ya, deal, Kakang. Cocok. Sepakat. Janjimu karo janjiku disekseni jagat saisine iku pekano. Ya. Kowe njaluk ngapura kelawan Rama Wijaya. Aku gelem njaluk ngapura nyang Rama Wijaya. Ning saiki Rama Wijaya tekakno kene. Ya. Kowe gelem balekne Regian Sinta ning tangane bojone ya kuwi Rama Wijaya. Aku gelem balekne Regian Sinta ning tangane Rama Wijaya. Nek Rama Wijaya ora gelem nampa Sinta, kowe dadi senopatiku. Ya, sepakat, Kakang. Sepakat. Yen pancen kowe wis gelem lan selujuk sarju ing kalbu. Dina samangko Rama Wijaya tekakno kene. Tekakno ning ngarepku kene. Aku tak njaluk ngapura yen perlu Sinta tak balekne dina iki. Tak gondeli tembungmu. Yo, kowe tak gondeli tembungmu kowe ngono. Sinartan sembah Gusti Tenono Rama Wijaya tekak kene. Daket saluku tunggak nutupi babahan dosa mandeng pucuking grana anut marang geonganing kayun kayungyun angayati parutama kaya mati jroning urip jroning tumeka pati liyep layap ing aluyuk pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jatine Sang Kumbakarna dasare satriya nadan wujud raseksa gentur tapane manteng semedine nyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Kawasa neting cipta asa muter giling kahanane Sri Rama Wijaya Prapta ana ngarsane Kang Raka Sang Rahwana neting cipta kepengin dadi duta pedamen men lerem praprangan agung ing negara Ngalengka
acarita kaidenan dening purbaning Gusti ingkang akarya jagat sak panduran sak kedaping netra Sri Rama Wijaya prapta ana ngarsaning Kang Rama. Pangeran kang yasa jagat dimuji meatose ingkang wasesa terus nyawiji ya putas maneya sosma Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lergin sanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu uger moyak mayek ya jagat ya dewa ya Bathara Iradala ya bandaku ya donyaku ya amalku dhewe digdaya tenan kowe Kumbakarna sak gebyaring tatit Rama Wijaya wis prapta ana ngarsaning Dasamuka Kakang jumbuh lawan janjimu lawan janjiku ing ngarep dina samangko aku wis kelakon ngrawuhke Sang Prabu Rama Wijaya ana ngarsaning Kakang Dasamuka. Mara kage tindakno janjimu karo janjiku. Ya. Sang Prabu Rama Wijaya. Ya jagat ya dewa ya Bathara ya kepiye Sang Prabu Dasamuka. Aja klarupan nampa lan panyangka. Nggonmu ditekake dening Yayi Kumbakarna prapta ana ngarsaning Dasamuka. Dina samengko kanggo srana supaya sirep peperangan ing antaraning Wadyabala Rewanda lawan Raseksa. Aku ngerti, aku sumurup yen to perang gedhe sing gumelar ana ing negara Ngalengka sing dadi korban kuwi ora mung para senopati lan prajuriting negara. Klebu para kawula sing ora ngerti kentang kimpuling lakon dadi melu korban wengi sing peperangan. Iya, terus karepmu piye? Aku nglenggana tegese ngrumangsani kabeh mau sumber keluputan ana Ratu Ngalengka Dasamuka iki. Mula kanthi tulusing ati aku iso ketemu kelawan kowe. Aku wis nglenggana dosa lan keluputan. Dina iki disekseni jagat sak isine. Rama Wijaya. Aku njaluk ngapura kelawan jeneng sira, Sang Rama Wijaya. Iya. Dasamuka. Gusti ingkang akarya jagat wae gelem ngapura kelawan umate. Yen to pancen umat mau bener-bener njaluk ngapura ingkang ingaranan taubatan nasuha.
yen to kowe njaluk ngapura kelawan panjenenganing ingsun. Agung kang sarta gedhe pangapuraku kelawan jeneng sira. Ya, matur nuwun. Matur nuwun yen kowe wis gelem ngapura ing reh dosa lan keluputanku. Sing angka loro. Ora mung ning lati ning kababar ana ing pakarti. Nggonku wis nglenggono dosa lan keluputan, tak buktekne. Tak buktekne srana tumindak. Bojomu Regyan Sinta sing wis setahun ana ing negaraku kene. Tak playokne ana ing Taman Soka. Dina iki tak balekke. Dina iki tak balekke ning tanganmu. Gawanen mulih bojomu. Bojomu ning negara Ngalengka. Tak inggatke ning nggonku jroning meh setahun iki. Kowe percaya karo aku rong ngapak-ngapakne karo bojomu. Ya. Nyenggol wae ora. Mula dina samangku minangka tandha yekti lan tandha bukti. Yen to aku wis gelem nglenggono luput lan dosa, Sinta gawanen mulih. Kanggo sesumbaran lindu gatara bumi gunjing gumaluduk guntur gato gumuk kang colonidi lumembak banyu kumambang Prabu Dasamuka piye semendang datan karempit ucapmu lan tuturmu wis tak tampa kanthi jembaring dodho. Kamruhanana Dasamuka. Tekane Rama Wijaya ning negara Ngalengka sing diiring dening Wadyabala Wanara. Sing wis wani manjing ana ing paprangan iki dudu perkara katresnan ning iki perkara kewajiban. Iki dudu perkara Sinta ning iki perkara nggonku bakal nyirnakne angkara murka. Dasamuka. Kabar sing sumebar ana ing kiblat 4-5 pancer. Jare Dasamuka iki ratu sing kendel. Ratu sing wani karo sapa wae aja meneh kok karo menungsa. Karo dewa wae wani, kabeh mau mung ana tumiba ana ing tembung. Kabar mau kabar ngayawara. Tinemune jebul malah kosok balen. Dasamuka kuwi nadyan to ketoke gagah. Nanging jroning atine cilik. Bareng Wadyabalaku Wanara wis kelakon mundurke Wadyabalamu buta. Sajae mulur mungkret kaya cacing ngisin-ngisini. Jare kowe wong digdaya, jare kowe wong sekti mandraguna. Ning kasunyatane kuwi wong jirih getih wedi mati Rahwana. Rungokno gobokmu. Aku ora sudi nampa Regyan Sinta. Aku ora sudi nampa balining garwaku Yayi Sinta. Aku gelem nggawa bali Yayi Regyan Para Sinta ning barengi ndasmu gumlundung ing Bantala Biangsat. Cangkem apa kowe? Pengen modar kowe. Lapat pedang mentara. Hei, kau pindah. Apa kakak? Dono, bangano, dono. Jok montak ler kinetak. Dono, bangano. Kaya ayase becocok bang mawi ngowengis kumedhot padoning lati. Dono, bangano. Medhot padoning lati netra. Bangano, dono. Netra kotak mondar mandir. Patenane Rama Wijaya. Hidep nyomangala cakra. Iblis marang.
nyepeleke Dasamuka. Sinemet marang sagething. Murdahan nane Gus mawaning rat lakadang jagat panas maning jajalanan laga iki Dasamuka dilokne wong ngeyayat wong cacingan dikira aku ratu sing jregete wedi mati aku gelem njaluk ngapura gelem baleni Sinta mergo aku wis janji kelawan kowe kumongono iblis lan aja mbok penggak apa tenane sabar Kang sabar piye sabar matamu picek kuwi oh sik to guweting aku lek bengok-bengok luwe kok sapa sing ora lara atine dilokne aku ki satra jregete wedi mati ing atase dewa wae karo wedi ya pure Rama Wijaya nyepelek ning mulun mungkrek kaya cacing atiku aku atiku ki gedhe aku kare sapa wae wani sabar Kakang sabar sapa sabar luhur wekasane ora iso sabar para bini sepuh sapa sabar luhur wekasane yo tembunge agama ngandharake innallaha ma'asobirin aku ngerti artine apa sekali merdeka tetap merdeka dasmu wong sabar kuwi dadi kekasih Gusti ingkang ngakarya jagat wong ki nek nesu kesadaran ana ing pikir kelong 20%. Mula aja nemtokne apa-apa. Nalikane kowe kegubel karo hawa nafsu. Sabar. Yo, aku tak sabar. Aku iki jane wong sabar-sabare wong. Pomo aku ora dijarak ngono jane aku ora tau nesu. Yo. Wis sabar, wis lerem atimu. Wis. Malah guyu. Aku eling janjimu karo janjiku. Janji apa? Aku pisanan kok kon ngopo? Njaluk ngapura kelawan Rama Wijaya. Wis sak tindakne apa urung? Ya, wis tak mok tindakne kanthi bener becik. Merga Rama Wijaya wis tak tekake rene. Yen ngono janji sing angka 1 wis lebur. Saiki sing janji angka 2 apa? Janji sing angka 2 kowe njaluk apa? Kowe mbalekne Rekyan Sinta. Tembungku wis mbalekne ning Rama Wijaya apa urung? Sinta wis tak tembung tak balekke ning Rama Wijaya apa wis? Wis. Kowe krungu dhewe? Krungu dhewe. Ning nek nganti Rama Wijaya ora gelem nampa Sinta, janjimu karo janjiku kowe kudu piye? Aku dadi senopatimu. Tak tagih janjimu. Mati aku. Waduh. Oh. Tak tagih janjimu kowe. Wah. Lah, mutiar kowe. Oh,
mati tenan aku. Kowe kandha satriya Lati lan Makarti kudu nyawiji. Tegese apa sing diucapake kudu kababar ing kasunyatan. Kowe janji kalawan aku yen aku gelem pelekne Sinta. Nek Rama Wijaya ora gelem nampa kowe dadi senopati, senopatiku, senopati negara Ngalengka. Gusti ingkang ngakarya jagat. Tinemune jebul durung karuan. Durung karuan yen sedya sing becik, sedya sing hayu bakal manggih rahayu. Aku mung kepengin rukun. Aku mung kepengin dadi srana dutaning pedamen. Nanging yo kene lakon iki mbandel marang aku. Dewa, dewa. Aku njaluk pepadang rasa dadak nyebut tembung dewa lan Gusti ingkang kalih jagat. Bakune dina iki kowe kudu madheg senopati. Kowe kudu madheg senopati dadi senopati ning Dasamuka. Ya, Kakang, tak tuhoni janjiku, Kakang. Ya. Sajeke urip aku ora nate nglincati janjiku. Aku bakal dadi senopati ning aja kegeden mustaka. Aja rumangsa bungah kowe Kakang Rahwana. Nggonku bakal dadi senopati nrajang barisane Rama Wijaya. Aku ora mbelani dapurmu, Kakang. Nanging aku mbelani bumi putah darah, bumi kelahiranku negara Ngalengka. Kowe mbelani aku karepmu ora ya karepmu. Bakune kowe maju perang ya aku maju perang, Kakang. Aku maju perang. Nyawaku tak udhokne kanggo bumi pertiwi Ngalengka. Sawangen saka kadohan tak rangsangi Rama Wijaya sak wadya balane kethek. Muda tama siaga kumbokano senopati, kumbokano senopati, kumbokano senopati, yo, kumbokano senopati, kumbokano senopati, kumbokano senopati, kumbokano senopati, yo, kumbokano senopati,